milengan latipus kita meta menta kang warni Sidam silat mring bang jagat karono sirang tondo kawisaning bisana sono sinambung langining kula pestu maksel stantun lambang bondo jinantur tuting krembyat dadi padhang kutu-kutu walang atuga brana yang bronto dadi branan tanpa wicalan padhang tarwangas nari sang bang retna ingkang ngarsa bawani jagat mungging jagat wetan mungup-mungup mungging kulon pamukrebang mrengang lamun gaksah yandirat-dilata bumi. Saya tangu sumber sang bangarko katon sebelah kanan gunung abang semujentar kabur papan sinari sang bang pasonto tanem to katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo
pucuk ing gunung Kinemelan gedanu kasila ing Prabancana lenggat. Lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tan metawis tangusa ing kawula tasih. Tinewarsa ngupaya buka karo Tegal Sawayi. Angluhur sila tatana pedhoti sambi sendonan sesindenan. Mikul garulungene. Anggiring raja kayane sawenara pembagan sumur mangke. Sang Hyang Arkasa ya tangusa ing wis katon melok sinari jagat. Dunung ing ngedan papat lur kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang sang Boyata, Raba Teja, Raba Kekuwung. Parandiri tatar wonten ingkang amadhani Kekuwung Praja Negaring Dwarawati. Ya Praja Negaring Dwaraka. Ya Negaring Jenggala Manik, ya sinebat Praja Jenggala Pura. Apanjari karo pambeganing kandha saratring mangke krana Negaring Dwaraka temati saking pulo-pulo bepanjaran. Sinasapan daya binawiti nampi ombak samudra binang langkung kang tanpa pagut. Pegating pangal kapantuk uruting Cakrawala, wane-wane cakra ewa wisik. Samene kreping jurang, corong kinepung gosirung. Kinarya sing peksi lawet nyuwang sarang burung. Wonten ugi pasisaran sasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung raya-raya karang widri. Roe-roe kang lopo bumi subur pasiten mawur satengah kinanduru. Tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang meningkir tandhe. Iline kang pinara-para, planu kang tinampi wadhuk bentung-bentung. Kinarya hangeling sawah nyewang pategalaning Narakasma. Mokal panguleng tetari bebasan tatanan bumesan cengkenging selo. Sadot tanduran kang merangkapi pandhe bathari silang gelar pasabinan. Yayaruk misar kang pinangku pratiwi. Pategalan gopo wijing kang ngrembug kudungane, ambek kowe nganti kaya manglung witande. Polo kependhem, polo kesimpar, polo gumantung sadotan kuciwa cinawi dukulan kang mawi kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya dewen sajaya ngrembug lamun sang aglaring panggonan. Lampun manci sarep suruh samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Tatanan carane kandhang gunamjing palang lapet tebih saking tidak Durjana Juti. Samya sayuk seka kapti akal luhing nusa bangsa tuwin negari ing Dwaraka. Wana go ngimbangi gunung anggo ngreksa mlestari tumurun trah tumrah. Sada dadi huruk-huruk kaling lingkungan. Langkung-langkung lamun tinaliti sampun sami sampet ing sesanggeman. Sepen tebih saking tindak sansaya sinansa wadana dananing umat sinamatan daya dinayan. Kenging binasaken negaring Dwaraka nalika semana lagi manjing marang jaman jana. Panjang munjung pasir pamukula jinawi. Gembah Ripah Kartotata Turta Harja. Dasanegara kang gedhe bore pateng jagat dhuwur kusih Turtada Kunsarani. Turta kasusuring manca praja lah sinenta wau. Ing ngasta pusang adil bangsa negari ing Dwarawati ya negari ing Dwaraka. Wenang Raden ucap dasa namane Sang Nata dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Sang Danardana, ya Padmanaba, ya Narayana, ya Wisnumurti. Nalendra pakuning bumi ingkang anggo jejegaken kataman sajuga lenggah. Aning madaring Damparjana ora mantra-mantra sipating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Wisnu Angija Pantah binayang bayang sangjaning para hapsara hapsari banyak dalang Gardawalika sawunggaling kidang kencana kang sarwana samangke sangga tegambar madaning pasewakan mulat sangjaning para kawula ingkang sami gandeng pasisiran jejel riyel arepet-pepet pipit prasasata tepanggon dengkul datan posela labes kathahing para siba ing jaya mlutek gendera rontek umbul-umbul gitar ngendanu yayi mending mangsa labu payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendeng tumbang ngarepke jating ngaraning mangsa katiga la sinten ingkang pareng caket dene mangarsa muhung warangkanata dalem negari ing Dwarawati nenggih
Pepate pitaleming widoro kandhang negah sang Rekana Patu Udawa ya sang patih Kresnenggara datan kantun nata ndwaraka sang Prabu Sri Bathara Kresna mengkaraken lenggahipun rayi dalem saturing garba ruci senopati negaring dwaraka nenggih sang Raden Harya Setyaki ya Raden Tambakyuda ya Raden Yuyudana ya Raden Singomulang Jaya ya Wresniwira ya Bima Kunding Raden tatan rebane malam yang alisik sang nata mung dinten mewadaya dope mulan rawiranata ing mandura sang Prabu Baladewa ya sang nata Prabu Balarama anangka krasana wasi Jaladara pramila tanggaping gati sanjaya para abdi ing bangsal pangrawit asung sasmita wonten ngarsanira sang nata Prabu Sri Bathara Kresna pramila ing mangke datan wonten sing pangandika dadoka manggil wijiling pangudi sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kawedharing lisan ora mengkota dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Patih Kresnenggara ayo dadake kaget pengenira Kakang Patih Udawa dene sira ingsun pijana ngarsaning manira Kakang Kresnenggara Bau nuning Dewaji sesembanipun ingkang abdi kepatihan paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa Sinuwun ing jawi sanget patosing manahipun ingkang abdi Pindaran Salumba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka manahipun ingkang abdi kepatihan tebih saking raos kemarasan wontenipun namung raos tentrem jroning batinipun ingkang abdi pun Patih Udawa Sinuwun parang paduka miji kepareng kula nungsung pawarta nyadhong dawuh timbalan paduka Gusti kula sang nata ing Dwarawati Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kawula nggih ya Kakang Patih Udawa marmane sira kuwi dadi bakal wakil ingsun ndak piji mula kang saka kuwi pranata-tata rakuwi teng kaparajan marata diagyaturna kelawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti keng karempin ngono ya Kakang Udawa iya nuwun pareng paduka ndang bab tata rakuwi teng kaparajan negaring Dwarawati tartentu sadotan badhe nguji wandi para kawula sami sayek seka kapti akar uhing nusa bangsa tuwin negaring Dwaraka nuwun mandhapipun dhumateng para abdi prajurit negaring Dwarawati ing boten kendhat anggenyo tansah geladen olah kridaning kaperang sawanji-wanji praja paduka tempuh pareng muga tartentu boten badhe ngepok unca paduka Gusti kula sang nata ingkang abdi kepatihan remuk sawarna putung sumangga kabandhemna sinuwun baunuk-unuk ya Kakang Udawa gawe bombong manah ingsun teka jamkep kang dadi aturira Kakang Udawa ora padha prayogakna lungguh nggonmu ngadhep ana ngarsaning ingsun Kakang Udawa. Ih, sampun boten kurang balugi sinuwun. Nanging dereng sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka. Gusti kula sang nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun. Ya Kakang Udawa, banget panarimaku tak tampa tiba sepadha-padha. Ora liya pakareng kang utama tindakna slawas urip. Kakang Udawa, baunuk nggih. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki ing garba ruci Tambakyuda Singomulang Jaya padha kanthi prayoga lan Raharja Suwani Siadya ning Prajanegara Ndarawati. Setyaki dunami pasang limantabi dina-bina ngelodoni domaweng tawang tuwang linepat ning tolak mandu Koko Prabu. Parang paduka miji dumateng biswanipun ingkang rayi garba ruci pun Setyaki. Kepareng wilujeng biswanipun ingkang rayi garba ruci. Nampi timbalan paduka kula kedasowan wonten Prajanegari Dwaraka. Tebih saking rupituk parang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu Ndarawati. Ya Setyaki tak tampa. Ora lewat pangestuning pun Kakang wae tampanana. Kawula niki sampun sanget anggen kawula pundi ndadosna jimat dayanana kasantosan lair lan batosipun ingkang abdi pun Setyaki. Ora Bu. Iya.
Nun mangke Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Balarama. Sewu lepat aturipun ingkang rayi ing Dwaraka diagung pangaksami wondene kula kumaluna matur. Lancang wonten ngarsa paduka amiji rawuh paduka wonten praja negaring Dwaraka. Koko Prabu semanten mugi datan damel gore penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Sakmangke kasuwun radi nyaket anggen paduka lenggah. Tuwin ingkang rayi badhe ngaturaken pambagya raharja mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu ngara. Wayah pur jagat Patindra Jaladewaku. Ya. Yayi Ndarawati kadangipun Kakang Yayi Prabu Kresna. Maran manusia dimiji sowanipun Kakang ning praja negara Ndarawati. Nggonipun Kakang Prapta ning madaning negara Dwaraka iki. Biyu. Lah kok katon elok kaya manggene kanane Kresna. Inggih sedaya menika awit panyengkuyung paduka Kanjeng Koko Prabu. Panjurung pandonga saking paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa tartentu badhe kula candhi Koko Prabu. Ya Kresna ya. Ora liwat pambagya raja. Siadhi ngaturaken ngersanipun Kakang wis tak tampa. Banget gawe lega-legawane atinipun Kakang Kresna. Ora liwat pun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang kunjuk ana ngersani Yayi Prabu Kresna. Yayi Prabu Ndarawati. Inggih Koko Prabu. Kepareng paduka paring salam taklim dumateng ingkang rayi sampun sanget damel bombong marem tiasingsun. Manahipun ingkang rayipun Sri Bathara Kresna mboten langkung kasekecak lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Yo Kresna. Kaya ora kurang parega praptanipun Kakang nggonku sowan ana ngersani Yayi Prabu Ndarawati. Koko Prabu kula ngaturaken sembah sungkam pangabekti kula kunjuk sarawuh paduka. Setyaki ya tak tampa Singa Mulang Jaya siadhi atur bekti ana ngersanipun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang wae tampanana Singa Mulang Jaya. Sampun saged anggen kawula pundi. Dadosna jimat paripentayane kasantosan Koko Prabu. Boten langkung kaprayugatna lenggah paduka rawuh wonten praja negaring Ndarawati. Yo. Setyaki kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Nggonku sowan ana ngersani Yayi Prabu Ndarawati. Kadangipun Kakang Garbaruji. Sinuwun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Patih Udawa iki. Inggih. Ya, Kakang Udawa, nadyan ta Kakang Udawa kuwi tinemu luwih tuwa. Luwih werda tinimbang Baladewa. Nanging gandeng derajatmu kuwi amih sewu patih Kakang Udawa. Mula paripaksa sembahmu tak tampa tiba sepadha-padha. Alhamdulillah. Lho kok alhamdulillah piye? Wah, biasane nganggo padu saiki ora. Ngringkes wektune Kakang Udawa. Inggih sinuwun. Wah, damel bombong raosing manahipun ingkang abdi kepatihan. Teka paduka sampun nampi sembahipun ingkang abdi kepatihan. Yo, Kakang Udawa ya. Inggih. Kaprayogaken sinuwun. Kakang Udawa kaya wis ora kurang prayoga. Nggonku sowan ana ngersani Yayi Prabu Ndarawati. Inggih sinuwun ya. Iya, ngono Kakang Udawa. Inggih. Nun mangke Koko Prabu. Piye kersa? Damel kejot raosing manahipun ingkang rayi. Teka beneh kelanat dhateng ingkang sampun kula ngawontenaken pasewakan teka paduka Kanjeng Koko Prabu. Rawuh wonten praja negaring Dwarawati. Sengkan-sengkan datan pepupuyan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Gandeng sampun samapta ing gati sawi goeng diri Koko Prabu babar pisan kawula suwun supados medharaken menggah wonten wigatos punapa. Sampun ngantos ing sakmangke wigiri ngori nganggen paduka badhe paring dawuh sabda pangandika wonten ngarsanipun ingkang rayipun Sri Bathara Kresna. Kaisal raos jigolan perkewa durga musangga runggi. Negari Ndarawati sakmangke kula borong dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa awit pasewakan menika kalawan paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Balarama. Iya jagat pangestu wayah kula jagat Kresna. Muga-muga Gusti ngarya luka Gusti kang mrubeng dumadi. Ngadogipun Kakang saka tulak sarik negara Ndarawati merga ndak kira nggonipun Kakang matur iki bakal kaanggep lancang dening Yayi Prabu Ndarawati. Inggih Koko Prabu babar pisan
Kawedharo sabda pangandika paduka. Yo, Kresna yo. Sing sepisan ngene Kresna. Sowanipun Kakang ning Prajanegara Ndrawati iki ora liya kejaba ingkang sepisan. Pun Kakang tetinja marang Karajani Yayi Prabu Ndoroko. Sakadang kadehan Kadang Senuna Mitra kawruh sartane kawula ing Prajanegara Ndrawati. Pun Kakang kepengin mangerteni kanane kaya ngapa, adohe sepira, sartane kaya ngapa nggone siadi nentremke kanan Prajanegara Ndrawati. Mergo ngene, kondange akeh nyebutake. Kena ngapa kok pun Kakang matur yen to kondange akeh nyebutake mergo pun Kakang dhewe iki arep wis gerang bungkang tuwa semene. Wis yuswa semene pun Kakang ki urung tau mangerteni kondange akeh sing do nyebutake yen to Yayi Prabu Kresna kuwi titih Sang Hyang Bathara Suman, yen to Yayi Prabu Ndrawati kuwi titih Sang Hyang Bathara Wisnu diwani ngandum kabagyan lan katentreman. Mula Kresna gandeng tak anggap Yayi Prabu Ndrawati kuwi dadi panentreming jagat saisine. Sarana siadi antuk paniti sing Sang Hyang Bathara Suman tak anggap siadine isa nentremke kanan Prajanegara Ndrawati. Inggih, inggih. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo, Kresna iya. Mesti kemawon paduka sampun nyumurupi kawonten-wonten Prajanegari Ndrawati sakmangke. Sedaya sami manunggal tetunggalan dados tunggal pandulung klompol. Nyawiji datan wonten ingkang regejekan sedaya tansah rukun masinamatan daya dinayan. Sayuk-sayuk kamti karo huling nusa bangsa tuwin negari Ndrawati Koko Prabu. Yo, Kresna iya. Wah. Pun Kakang melu bombong, pun Kakang melu marem. Teka siadi duwe negara ingkang kanane lok kaya mangkene. Inggih. Kresna, kula wonten paring adawu. Ndongkap angka loro pun Kakang arep matur. Ya sisan bage pun Kakang arep kandha ana ngersani Yayi Prabu Ndrawati sarana pun Kakang arep ngetokke pangunek-uneke pun Kakang. Ingkang wis 7 sasi ndak penggalih 7 sasi ndak pikir. Inggih. Krasa ganjel gumawang netra. Sartane bingung. Atinipun Kakang pendak dina, pendak bengi pun Kakang ora bisa turu. Mangan ora seger. Dolan ora jenak. Yen to pun Kakang ora matur ngesani Yayi Prabu Kresna, tak kira ora bakal padhang atiku Kresna. Kula kang saka kuwi. Ndak suwun kanthi banget Yayi. Aja ngasih mengko aturku iki mengko gawe boreh sartane gawe gelaning atine Yayi Prabu Ndrawati. Inggih Koko Prabu badhe nyuwun priksa menapa? Menawi badhe paring dawuh inggih paring dawuh kemawon. Menawi badhe paring pitakenan wonten kersanipun ingkang rayi inggih sak saged-saged kula bakal mangsuli Koko Prabu. Wah, bocah lantip tenan kuwi. Iya. Kresna, kula wonten timbalan. Kabaring akeh padha nyebutake yen to dewa arep matedhake sing jenenge Wahyu. Cakrane ngrat. Inggih. Siadi ngerti. Inggih kula ugi pikantuk pawarta ingkang sampun sumebar pawarta. Pawarta binandung ing karana bineta mbok bakul sinambi wara. Lan kula ugi sampun pikantuk sasmita saking ngersaning para Jawata bilih sakmangke Wahyu cakraning rat badhe tumedhak. Lah aku tak takon Kresna. Nek cakraning rate aku ngerti cakraning rat kuwi aku ngerti. Inggih. Lah nek Wahyu kuwi apa? Aku tak takon karo Yayi Kresna. Wahyu kuwi janjane apa? Wujude kaya ngapa? Wernane apa? Bentuke kaya ngapa? Apa bunder apa kotak? Apa lonjong, apa dawa, apa cendhek Kresna? Aku tak takon karo kowe. Wedarna Kresna, lincip apa bujel Wahyu kuwi mau? Inggih Koko Prabu. Yo. Aku mung arep takon karo Yayi Prabu Ndrawati babagan Wahyu kuwi jatine apa? Inggih. Menapa kula dipun paringaken matur? Yo, ngendika. Inggih ingkang sepisan menawi padukan Kanjeng Koko Prabu nyuwun priksa babagan Wahyu. Wahyu menika pasanganipun kaliyan Pulung. Pulung ya apa? Loh, Pulung menika ugi kanugrahan. Ya. Pulung menika kanugrahan, Pulung menika ugi saged sinebat Wahyu.
bentenipun menawi wahyu menika kanugrahan tumrap batin nanging menawi pulung menika kanugrahan tumraping lair. Oh, iya. Contone apa Kresna? Lah contonipun pulung menika dipun landhesi kanthi akaling menungso. Oh, iya. Dadi pulung kuwi kanugrahan lair uga dilandhesi nganggo akal pikire menungso. Inggih. Contone apa wae? Iki kadosta pulung dagang. Pulung wong sugih. Pulung pejabat, pulung senopati, pulung lurah, pulung bupati lan sapanunggalipun menika kanugrahan wahyu ingkang dipun dasari lan dipun landhesi kanthi nalar akal pikiripun menungso menika. Yo. Dadi nek pulung kuwi sesa dinalar. Inggih. Kala mangsanipun menawi wonten pilihan bupati utawi pilihan lurah menika saderengipun rampit utawi miwiti coblosan menika kok Prabu. Para kawula menika sami pados papan ingkang inggil papanipun. Kayata kadosta Obelix Hill. Ya. Menika kinarya nyumurupi nyawang dawahipun pulung menika wonten sisih pundi lan sinten ingkang sakmangke kudu badhe kapilih minangka dados wakiling para kawula. Oh, ngono. Inggih. Kuwi pulung. Inggih. Pulung kuwi kayata pulung wong sugih, pulung pejabat, pulung ratu lan sak panunggalane kuwi mau. Inggih. Loh, sanes kok pulung ratu? Lho lah pulung apa? Ratu menika magepokan kalian negari. Yo. Lah menawi pejabat menika magepokan kalian instansi ingkang mapan wonten wilayahipun piyambak-piyambak. Wah, Kresna kok nganggo instansi barang. Inggih kok Prabu. Yo. Lah banjur wahyu menawi pulung dipun landhesi kanthi akal pikiring menungso nanging menawi wahyu menika gumantung Gusti kang akarya loka. Mekaten nggih Prabu, sing jeneng wahyu menika mboten saged dipun njaluk, sing jeneng wahyu menika mboten saged dipun rebut. Aja kok dijaluk, aja kok direbut. Wong arep nindakake, wong arep lelaku madosi wahyu menika kemawon sejatosipun menika saru dinulu kok Prabu. Lho, sih. Gusti Adi ngendika yen to wong arep golek wahyu kuwi saru. Lho. Awit contonipun mekaten, tiyang ingkang laku Tapa Brata menika kathah-kathahipun wonten madaning niat wonten batosipun menika kepengin gayuh sawijining wahyu. Nanging menawi sampun tumedhak ugi sampun mlebet manjing wonten angganipun titah menika kala wau sanes kok wahyu ingkang mlebet nanging peranganipun pulung. Oh, ngono Kresna. Inggih. Mongko nuwun sewu. Sing jeneng pulung menika kaperang dados kalih perkawis. Kaperang dadi rong werna. Inggih. Rong macem ngono pulung iki. Inggih. Ingkang sepisan pulung kabecikan, ingkang angka kalih pulung kacintrakan. Pulung kacintrakan kuwi kadosta menawi wonten laladan Gunung Kidul menika wonten ingkang dipun wastani pulung gantung menika. Lho. Gusti Kresna. Aku lagi krungu ceritaku iki tegese piye? Pulung gantung menika sinten ingkang ketibanan pulung menika sakmangke tanpa taliwara titah ingkang keduga nampi wujudipun pulung gantung menika badhe alampah ngendhat tali murda selana mati nglalu patinipun menika gantung mawi dadung rapiah sarung lan sapanunggalanipun menika. Yo. Walah jagat pangestu kono jebul pulung ki akeh banget wernane Kresna. Inggih. Lajeng ngambali perkawis wahyu menika kala wau. Wahyu menika mboten jenah menawi mapan wonten angganipun titah ingkang keduga nggadahi raos, tuwin nggadahi watak angkara, tuwin sipat nista, tuwin budi candala. Ya, teges wahyu menika jenak mapan wonten angganipun titah. Menawi titah menika sampun saged sabar, sareh, tuwin sampun saged narima. Bebasanipun titah badhe keduga saged kenggenan wahyu selama sing gesangipun. Menawi titah menika sampun datan kagiwang dumateng perkawis kadonyan. Tegese ora kagiwang karo perkara kadonyan kayata. Iya contonipun Brahmana ingkang boten mengku suwijining garwa. Teges Brahmana ingkang boten gepok singgol. Kaliyan tiyang putri menika sok-sok kala mangsanipun Brahmana menika badhe kadurungan wahyu.
Oh ngono Kresna. Inggih. Ning pun Kakang iki jaremu aku ya kedunungan Wahyu. Inggih Koko Prabu, Wahyu Wadat. Lah. Wah aku getun gayuh kuwi Kresna. Lho. Dipun getune kenging napa? Wong sampun kodrat lan takdiripun menika dah mekaten. Ya. Koko Prabu menika kedah nampi wujudipun Wahyu Wadat ingkang rikala semanten dipun wengku dening pun Lesmana. Inggih pun Raden Lesmana ing negaring Pancawati ingkang boten gepok singgol kan swijining wanita. Lah, pramila Koko Prabu menawi pikantuk Wahyu Wadat menika, Koko Prabu boten saged krama langkung saking setunggal. Nek jajan oleh to Kresna, mboten angsal Koko Prabu. Ratu kok pikirane jajan bae. Lho, ngumumi sanake Setyaki. Kowe nek sok nginpo aku mung ngiler sih. Nalindra nggih pun nglenggahi bawa laksana mawon boten sayak-yakan. Yo, wah. Ora apa-apa lah. Lah menika terus babakan Wahyu ki mau. Nggih babakan Wahyu menika namung gumantung wahyunipun, tuwin namung gumantung Gusti. Namung Gusti ingkang saged mangertosi. Awit tibaning wahyu menika mboten saged dipun prediksi, tibaning wahyu menika mboten saged dipun kira-kira. Dipun madosi sinten ingkang badhe kanugrahan, sinten ingkang badhe pikantuk wahyu menika mboten saged, mboten wonten ingkang saged mangertosi. Ya jagat pangestu ngurwaya para jagat. Kresna saiki ngene. Iki Koko Prabu kados pundi? Aku arep usul karo Yayi Prabu Ndarawati entuk apa ora? Inggih waton pangandika paduka menika cocok kalan manahipun ingkang rayi, ya sumangga kemawon. Lah ngene. Kowe rak duwe anak. Kowe duwe anak lenang. Inggih, anakmu lanang sing jenenge Samba kae. Samba apa Amba kae. Anakmu ing marang Garuda. Inggih. Lah bocah kae tak rasa urung tau kedunungan wahyu. Bocah kae tak rasa urung tau kedunungan kanugrahan. Kresna, ndak jaluk. Besok supayane negara Ndarawati ki ana ingkang neruske turas keprabone Yayi Prabu Kresna. Kuwi ana ingkang nglungguhi dampar kencana negara Ndarawati. Saka tedhak turunmu dhewe, aja ngasi mengko negara Ndarawati dibedah, aja ngasi mengko negara Ndarawati keliya. Yen lajeng kersa paduka. Lah ngene. Pun Kakang rak sejatinipun Kakang wis entuk sasmita saka ngersaning para dewa. Yen to papan penggayuhe wujude Wahyu Cakraning Ngerat kuwi mapan ana madyaning alas Tribasara. Ya ning alas Kamyaka. Inggih. Lah nek umpamane Samba tak suwun, Samba tak jaluk supayane mengko Samba gawe wujuding Wahyu Cakraning Ngerat sarana Samba tak kandhi mlebu ning wana Tribasara. Apa kira-kira si Adi ngolehke? Lho. Koko Prabu nuwun sewu. Piye Kresna? Mboten kateges kula menika nganggep lanceng pangandika paduka menika babar pisan mboten. Nanging menawi paduka badhe nggayuh Wahyu Cakraning Ngerat sarana ingkang badhe nggayuh inggih menika anak kula pun Samba, kula mboten ngeparengaken Koko Prabu. Lho, Gusti. Dasare si Adi orang ngeparengake anakmu nggayuh wujuding Wahyu Cakraning Ngerat. Dasare apa? Jalarane apa? Tur ngene. Lah kok si Adi dadi ora gelem yen to anakmu kedunungan Wahyu Cakraning Ngerat. Mongko kuwi gegayuhan sing luhur, mongko kuwi gegayuhan sing becik. Ora wurunga yen to mengko Samba kelakon gayuh wujuding Wahyu Cakraning Ngerat, mesti ya mung si Adi dhewe sing ngrasake sak tedhak turune Yayi Prabu Ndarawati. Inggih, kula mangertos. Nanging nuwun sewu. Kula menika mangertosi bilih jatosipun Samba menika mboten kiyat kadurungan wahyu. Tegese Samba ora kuwat kadurungan wahyu. Iya wit kula menika mangertosi sepinten kekiyatanipun Samba. Lah kula tak nyuwun mriksa, Samba menika anak kula menapa putra paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Samba kuwi anakmu cetha. Inggih. Tes DNA ya wis cetha ora usah dadak tes DNA barang. Yen to Samba kuwi wis cetha satring parang Garuda kuwi putra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ngece. Ora kok ngece. Ngece. Niku ngece kok Prabu. Inggih.
Samba menika anak kula sanes putra paduka. Lho lah iya, ning apa ana lupute? Aku ki padene Samba. Aku ya watuane Samba. Samba ku ya anakku, tak anggap kaya anakku dhewe. Inggih. Nanging kula menika mangertosi dumateng sepinten kekiyatanipun Samba menika kula mangertosi Kakang Prabu. Lah, taunana windanana. Ngibaratipun Samba menika mboten saged mangertosi, Samba menika ngatur uripe dhewe, ngatur dheweke dhewe kemawon mboten saged. Napa malih badhe ngatur liyane perkawis wahyu langkung-langkung wahyu menika kanugrahaning batin menika menawi titah mboten saged njagi tartentu wahyu menika namung badhe sasar susur lakunipun damel titah ingkang kadunungan wahyu menika sakmangke mboten badhe sekeca anggenipun gesang wonten ing Madyapada wonten ing bebrayan agung tegesipun Samba selawasipun gesang mboten badhe saged nampi kanugrahan menapa kemawon Kakang Prabu. Samba mboten badhe kiyat kadunungan wahyu menapa kemawon Kakang Prabu. Menungso ora tatanan manusmaing jajalanat. Kresna, kula wonten timbalan. Wah, bareng tak pitung. Kowe iki wong tuwa sing ora iso ngerteni karo karepane anak. Lho mengke riyen. Wong Samba menika kula mboten mangertosi Samba purun napa mboten gayujutipun wahyu cakraning rat. Lho ning rak mesine kowe iki rak ya mengestoni to Kresna. Anakmu tak suwuni supayane duwe gegayuhan sing kaya mangkono. Aku mung kepengin didik karo Samba. Mung kepengin nuntun karo Samba supayane antuk kanugrahan sing luwih saka ngersaning Gusti Arya Loka. Lah ning ngono apa malah Yayi Prabu Ndarawati sajak ora nrimake. Kowe iki wong tuwa sing kepiye Kresna? Mengki riyen Kakang Prabu kula tak nyuwun priksa kalian Paduka. Yo. Ngibaratipun Samba menika kados dene entrung. Entrung. Terus mengkuntung udar terus dadi kupu, ngono to? Inggih. Nanging entrung menika dados kaperang dados kalih perkawis. Entrung kaperang dadi loro. Inggih. Sepisan entrung ingkang anteng. Lah entrung menika menawi anteng, menawi mboten nobah polah, menika tartentu badhe kasil anggenipun nggade gegayuhan kepengin dados kupu, nanging menawi entrung menika kokian polah wekasan tiba dawah saking papan panggenanipun tartentu sakmangke entrung tiba dipun totol kaliyan pitik. Menika mboten badhe kelampah. Mboten badhe kasembadan menapa ingkang dados gayanipun entrung menika kula wau. Lah Samba kuwi udu entrung. Samba kuwi udu entrung. Samba ki menungsa kok to padhake karo entrung. Inggih kula mangertos Kakang Prabu. Nanging Samba menika ngibaratipun Samba menika wadah. Wahyu menika isining wadah. Yo, aku ngerti. Mangkok dine mie ayam bludak ngono to? Inggih. Kresna gelem ora gelem si adik kudu mengestoni karo anakmu Samba ngene bakal gayujuting wahyu cakraning rat. Kula ngangsalke mawon, kula ngeparengke menawi Paduka badhe nganti dumateng pun Samba manjing wonten ing Wanatri Basara badhe gayujuting wahyu cakraning rat, nggih monggo kemawon. Nek ngono Samba lek tak gawa, inggih angsal. Lah yen wis ngono, yen to Samba mbukak pengake tak kandhi mlebu ning Wanatri Basara pengestana ya Kresna. Mboten. Lho. Kowe iki wong tuwa kepiye anakmu ndek gayuhan kaya ngono kok ora tau pengestani. Lih kula mboten badhe mengestani nanging kula ngeparengke monggo menawi Samba badhe dipun kandhi wonten madaning Wanatri Basara badhe gayujuting wahyu cakraning monggo ning kula mboten mengestani. Parap. Setyaki kula wonten dawuh. Mbangan iki mengko rembuke kesuwen. Ih, parang patu kados pundi? Anakku lanang Samba timbalana praptane rene. Nuwun sewu. Wonten mriki menika kula namung nayaka. Wonten mriki menika kula namung andhanipun Kakang Prabu Ndarawati. Lah nayaka menika temandangipun namung gumantung ratunipun, gumantung nalindranipun. Setan ora. Kresna, wonten dawuh. Nek Setyaki tak utus supayane nimbali pratane Samba piye? Monggo mawon.
Monggo mawon gumantung Setyaki purun apa mboten. Sampeyan kuwi kok yo ngejok-joke wae. Setyaki gelem ora gelem Sadi kudu nglarapake sowani Samba. Koko Prabu ngestuaken dawuh Koko Prabu Kresna nyuwun pamit matal pasilan. Ngati-ati Setyaki aja kaya bocah cilik. Sapating sondo miling angolati puspita metemendak kang warni tering tanah non metering tanah non sekara warsiki Lah iki Samba wis prapta. Samba kula wonten dawuh Prabu. Gandeng wis ditimbali, tak timbali sowanmu ngadhep nang ngarsaning wong atuwamu ing Ndorowati. Lumantar pamanmu ing Garbaruji. Lah gage matur karo bapakmu. Matur karo bapakmu Nata Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Matur Samba. Nuwun sewu. Kula kadhawuhan matur menapa Wong Prabu lho. Kok matur apa piye to?
matur nggon babakan nggonmu bakal nggayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat. Lho. Wahyu Cakraning Rat ingkang pundi? Lho piye to bocah iki? Kowe tak dawuhi supayane kowe laku tapa brata kapurih kowe kasil nggonmu nggayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat. Kowe matur karo wong tuamu, Rama Prabu kula nyuwun pangestu kula badhe nggayuh wujudipun Wahyu Cakraning Rat dipun rencangi kaliyan Wong Prabu ing Mandura. Ngono kae. Inggih. Rama Prabu kemareng kula ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Ya anakku Samba. Pangestuning wong atuwamu ing Ndarawati wae tampanono anakku cah bagus. Wisnu Brata. Inggih. Sampun sanget anggen kawula pundi Rama? Iya. Banjur ana wigati apa sowan tanpa ndak timbali sowanmu. Lho. Wong Prabu Baladewa, Samba piye? Teka Rama Prabu paring dawuh, bilih kula mboten dipun timbali sowanipun mriki menika kados pundi? Kresna kowe ratu mbak cucukan lho kowe. Anakmu ki ndek kekayuan luhur. Anakmu ki ndek kekayuan apik. Kowe malah mepalangi kaya ngono wong tuwa kaya ngopo iki? Wong tuwa macem apa kowe? Piye kowe iki? Inggih Koko Prabu, inggih. Ora iki iki. Wis Samba kek matur. Matur napa? Lho kuwi mau lho. Rama Prabu kula nyuwun pangapunten, anak lanang Samba piye cah bagus? Ngendikanipun wau Prabu Baladewa, kula badhe nyuwun pangestu. Badhe nggayuh wujudipun Wahyu Cakraning Rat. Aja mergo aku sing ngangkon. Iya. Lha kados pundi wae Prabu? Saka arepanmu dhewe. Iya. Gage. Nggih. Sak garing pupure garing tralala kemengku. Inggih kula badhe nyuwun pangestu kula badhe nggayuh wujudipun Wahyu Cakraning Rat Rama Prabu. Samba kula wonten dawuh. Sadurunge aku menehi wangsulan karo kowe, luwih dhisik aku arep matur. Inggih, aku arep ngendika karo kowe. Inggih. Yen to kowe njaluk pangestu karo wong atuwamu Ndarawati, kowe arep nggayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat, lahir batin aku ora mengestoni. Kuwi Prabu kados pundi? Kresna tak ajar kowe. Inggih, kok ora ngajar mawon. Kula mboten ajeng mati, sampeyan ajar apa mboten badhe mati. Wis nggih matur. Inggih. Kek matur. Inggih. Matur inggih Wong Prabu nuwun pangapunten Wong Prabu nuwun pangapunten. Gage. Inggih. Kowe iki arep tak goleki kanugrahan malah nganyelke susuk dugang dhewe raimu. Inggih. Wong Prabu mekaten mriku ingkang baken kula nyuwun paduka paringi dipalih dumateng ingkang putra. Kula badhe nggayuh wujudipun Wahyu Cakraning Rat. Samba kula wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe kepengin nggayuh Wahyu Cakraning Rat kuwi saka karepanmu dhewe apa kowe didhawuhi karo wong liya? Iya. Ayo wangsulan. Kowe arep nggayuh Wahyu Cakraning Rat kuwi saka karepanmu dhewe apa ana sing dawuh karo kowe? Wah Prabu kados pundi? Ngomong nek sing dawuhi aku ngono wae. Iya, kula dipun dawuhi kaliyan pun Wong Prabu ing Mandura nggih Wong Prabu Baladewa. Samba kula wonten dawuh senajan to pancen Koko Prabu Baladewa ya wakmu ing Mandura kuwi pancen wong tuamu kuwi pakdemu. Inggih. Nanging nadyan kepiye wae kowe iki anakku, kowe iki turas Getih Nata Ndarawati yen to wong tuwa ora mengestoni ya ora kena mangkat nanging ya sakarepmu nanging wis mbok antepi tekadmu. Pancen kowe arep nggayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat, mbuh kowe engko bakal lemoni lakon apa, pun Rama ora melu-melu, pun Rama ora cawe-cawe. Mergo ngene. Ridaning Gusti, pangestuning Gusti kuwi gumantung pangestune wong tuwa. Yen to wong tuwa mengestoni, Gusti uga bakal mengestoni. Nang yen to wong tuwa ora mengestoni, Gusti uga bakal tangih lamun. Mani palimarma nang ngersane titahe. Lajeng kula mboten dipun keparengaken nggayuh wujudipun Wahyu Cakraning Rat Rama Prabu, babar pisan ora tak keparengake. Nanging yen kowe arep mangkat mangkat to. Sak karepmu.
ning taunana windanana yen to aku wis ngendika kaya ngene kowe ora bakal iso kelakon gaya wujuding Wahyu Cakraning Rat. Aduh. Sombo. Wah, kowe ndi wong tuwa kok kaya ngono. Wisnubrata. Nek to kowe iki anak Mandura, kowe anakku ngono. Kowe mesti wis tak suwun supayane kowe gaya wujuding Wahyu Cakraning Rat. Lah nek kowe kok ndi wong tuwa kaya Kresna. Kowe kok ndi wong tuwa sing kutung nalare, cingkrang samubarange kaya ngono kuwi. Wah. Sapa? Nek kowe anakku kowe sak dawuh supayane kaya Wahyu Cakraning Rat. Iya, Wong Prabu sampun netesaken pun nang waspa kados mekaten. Ora. Aku mesti sak sedheku kowe ra diendoke kaya Wahyu Cakraning Rat karo wong tuamu sapa. Sapa nek kowe anakku kowe mesti wis tak suwuni. Kowe mesti wis kasembadan kaya wujuding Wahyu Cakraning Rat. Kresna iki piye ta? Di anak kok ora. Oh bangsat. Oh iblis. Jak rembukan malah nglungani warat. Lajeng menika kados pundi? Udawa. Samparan raine Patih Udawa kuwi. Kula mboten wantun mula parat. Nyambut gawe urung rampung matane wis micek. Wonten dawuh sinuwun, monggo kula dherekaken nyanyi lho. Paduka paring dawuh napa? Setyake mon endi? Setyaku mon endi kon rene? Wonten dawuh. Ngrungokke. Kok Prabu kados pundi? Arep melu-melu Kresna kowe ora mengestoni Samba. Setyaki. Wonten dawuh. Piye-piye Samba iki uga anakmu, Samba uga anakku. Samba iki turas negara Ndrawati. Yen to ngasih mengko negara Ndrawati ora ana turas ingkang nerusake. Keprabon negaring Dwaraka mengko mung ibarate kaya negara Ndrawati iki ora ana gunane. Bareng padukan saka Prabu Katiwarat. Kakang Udawa wonten dawuh. Saiki sing dadi ratu Ndrawati ora kok Kresna ning Baladewa. Lho, mboten saged ngaten niku. Mboten saged ngoten mboten saged. Kowe ora sarujuk apa Kakang Udawa? Lho mengke gaji kula dilongi kalih sampean. Ora. Aku mbok padhake ratu-ratu liyane sing gaglak bandane patih ngono apa piye? Mboten. Ing parang paduka sinuwun Prabu Baladewa kados pundi? Ngirit wadyabala gelas papan Samba dikanthi mlebu ning alas Tribasara Kakang Udawa. Monggo kula dherekaken.
Sikrapala kang tumingal Prang campo sanyong adali Ertadet wilating kota Danywangkung mangun sang nitri benjang sang aji micil Ladenya ngedali wuwus Walah. Ya jagat pangestu wayah tur jagat sombo. Kula wonten dawuh Prabu. Getun aku duwe adi Kresna. Lho. Getun liripun kados pundi? Ana duwe anak, duweni gegayuhan sing luhur. Tan wurunga iki mengko yen to kowe kelakon gayu wujuting Wahyu Cakraning Rat. Sawape rak yo bakal lemah itu marang Praja Negara Ndrawati utamane wong tuamu minangka Nalindra Negara Dwaraka. Lho lha nggih. Nek cara kula niku pun mboten sanggaya Wahyu Cakraning Rat. Wong nyatanipun anggir samba janjanipun nggih mboten wonten kekarepan, mboten wonten pepinginan pengin gayu wujuting Wahyu Cakraning Rat. Ora nggih ngaten to Yayi Mas Dr. Andes Setyaki. Iya, Kakang Udawa iya nggih. Kowe patih menenga cangkemmu. Kowe ora usah melu nyentulani rembuke Baladewa karo rembuke Samba. Nggih. Ya wis mulih wae yo. Nang kene ra diperlokke Kakang Udawa aja bali. Lho, kersanipun iki bakal ana laku gedhe. Mesti wae ngarep gawe kanugrahan kuwi akeh saingane, akeh pancobane. Samba, kula wonten dawuh. Aja ngasih kowe pisah lakumu karo Wakming Mandura. Ih, lajeng marang Maduka derekno tindake Wakming Mandura. Ih, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Prabu Setyaki wonten dawuh. Kakang Udawa wonten dawuh. Budalna tengara para wadyabala negara Ndrawati kepyakna pacak baris segelar sepapan. Lho, nek ngaten iki budalan ora sah. Lho terus kersane pripun jare kon pacak baris? Pacak baris wae. Ngirit iringan Udawa. Ih, setaken dawuh. Nggih niki kanca-kanca pun prei suwe niki dumrongos teng griya. Kula dhewe niki prei suwe niki malah ming boros udut. Gregeten taun ngarep niki pajeke rak saya mundhak akhire kula nglindring. Sangka main lirit kok sinuwun. Wis ora caturan, bakune budal. Ih, setaken dawuh. Samba ayo tak kanthi tak dhereke ana ing alas Tribasara. Monggo Pak Prabu.
Sira Sang Ramandaya pati tanding lawan yaksa arane wil katasene Nunamit pasang Kalimantan Besirwun sewu-sewu kula paten ingkang abdi pun anumpun kula tadhawadana teka paduka miji biswanipun ingkang abdi ing Kendali Sada lumantar aji pameling kula kapiji wonten madaning alun-alun pepungkunan negari Ndrawati Kakang Anoman kula wonten dawuh iki mau geger jroning pasewakan negara Ndwaraka lho geger sebabipun disababake nggone Kaka Prabu Baladewa ingkang adreng meksa kelawan Nata Ndrawati uga meksa kelawan anakku Samba ing marang Garuda supayane nggayuh wujudipun wahyu ya wujude wahyu ya kanugrahane kang aran wahyu cakrane ngret nanging sejatine lahir lan batin aku ora mengestoni Kakang lho mengki riyen sinuwun paduka menika tiyang sepuh ingkang kados pundi to kados mekaten pambeganipun arep melu-melu ngluputke Nata Ndrawati ngono apa piye mboten namung kula menika namung ngusul kemawon kula namung matur kemawon namung nggadahi panemu wonten ngarsa paduka Sang Sinuwun ya bakune ngene iki kadibaran kae sawangen saiki anakku Samba ing parang Garuda padha lumaku tumuju ning Alastri Basara bareng lan Kaka Prabu Baladewa keparengipun tut pun tato kelawan lakune anakku Samba aja ngasih mengko ana ingkang gawe cintrakane anakku Samba nganti bucik sithik wae kulite anakku Samba sirahmu sing dadi jole Kakang ning ngaten ngestaken dawuh kula nyuwun pamit madal pasilan Kakang Anoman sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang